Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadose tasih wonten ingkang kipas-kipas tapi mboten jawab salam nggih Mbah nggih. Wonten mboten Mbah? Wonten. Kula wangsuli malih nggih Mbah. Nyuwun ikhlasipun, nyuwun danganipun penggalih. Mugi-mugi ingkang kersa jawab salam saestu dipun paringi ayem tentrem gesangipun. Amin ya robbal alamin. Kula wangsuli sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz dzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kawula antu-antu, kawula cadong barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Al Mukarram Romo Kiai Dimyati ingkang tansah kita tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Al Mukarram Romo Haji Muhadi ingkang tansah kita dereki, kita mulyakaken, ingkang tansah kita sedaya takzimi beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Syihatun selaku Ibu Ketua Muslimat Banjaroyo saestu ingkang tansah kita dereki, kita takzimi, kita sedaya tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya takdimi beliau Ketua Takmir Mushola Asyiratul ingkang tansah kita dereki, kita mulyakaken. Oh niki wonten seratane nuwun sewu nggih Mbah nggih. Asyiratul Jannah. Ngoten nggih Mbah nggih. Nggih nuwun sewu wonten terasane kok seratane. Menika Ketua Takmir Mushola Asyiratul Jannah beliau Al Mukarram Bapak Kiai Sumarlan dalah sedaya para bapak kiai, Bobo Haji, Ibu Nyai, Ibu Hajah ingkang rawuh wonten mriki ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala saestu para Bobo Kiai Suryatan watan Fidiatan sedaya tokoh masyarakat, Bobo Kadus, Bobo RT dalah samudayanipun ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen dumateng sedaya para rawuh khususipun menika grup musik saking nggih niki saking pundi Ibu Mai Devi. Ibu napa Mbak to niki? Oh Ibu, walah nggih masyaallah. Ibu Mai Devi ingkang sangat luar biasa saking Magelang nggih niki nggih. Oh, Muntilan. Walah nggih, Muntilan ndereke Magelang napa Jogja? Magelang, ngoten nggih Mbah nggih. Jogjane njujuk saja, ngoten nggih Mbah nggih. Teng mriki saestu ingkang saking Muntilan Magelang ingkang sangat luar biasa Ibu Mai Devi beserta rombongan ingkang sanget-sanget kita sedaya mulyakaken, kita sedaya tresnani suwantene eca sanget nggih Mbah nggih. Saestu mugi-mugi kala wau kula niku mireng kadosipun nembe 3 lagu mawon sampun tersepona nggih Mbah. Nah, oh terpesona malah nggih. Nah niku Mbah saestu sampun Masya Allah niki pertama kali kepanggih langsung tersepona. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken saestu ugi kagem Bapak Sound System ingkang sampun merubah suwantene kula nggih Mbah nggih. Niki sing biasa saja menjadi radi empuk dan cetar membahana. Ngoten nggih Mbah. Alhamdulillah kita dongaaken Pak Sound System tambah laris. Amin. Syaratnya laris sampun prisa nggih Pak nggih? Ampun
larang-larang. Oh niki sekalian son. Walah Masya Allah, nah niki monggo ibu ingkang kagungan hajat benjang waget ngaturi Ibu Mai Devi beserta kru-krunya, ngoten nggih mangke, beserta sound system dan kawan-kawannya. Nah, niki sekalian iklan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken, para rawuh ibu-ibu muslimat sedaya adalah jamaah-jamaah sanesipun ingkang tansah kamulyakaken Allah, boten kasupen dumateng bapak-bapak banser dan ibu-ibu Fatser ngoten nggih. Oh nggih, Garva napa Fatser? Gen Fatser ngoten. Walah nggih Gen Fatser ingkang sangat luar biasa saestu sampun mengawal adicara wonten siang menika kanthi lancar, mboten wonten aral satu apapun. Amin ya rabbal alamin. Mboten kasupen ugi dumateng sedaya rencang-rencang panitia penyelenggara adicara selapanan muslimat ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya pemuda-pemudi wonten sekedap Mbah. Niki dusune kok kesupen to Mbah. Kali Salak ngoten nggih. Nggih, wonten Kali Salak. Nggih, Kali Salak kathah salake Bu? Kathah alhamdulillah. Keranten kula semerepe pisang, dereng semerep salak nggih. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, keranten kan wonten juragan pisang nggih Bu nggih. Nah, teng mriki para rawuh kang kawula mulyakaken saestu sedaya panitia penyelenggara, sedaya pemuda-pemudi wonten Kali Salak ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan, karahmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing saah menika kiambek waget makempal manunggal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki sedaya sampun tepang kalian kula nggih Bu nggih. Dereng. Juk badhe tepangan napa mboten Bu? Nggih. Nek pepatah kan ngendikaaken tak kenal maka ta'aruf Bu. Ngoten nggih, tak kenal maka ta'aruf. Ngoten nggih Bu nggih. Nah niki nepangaken kersane langkung caket pasederekane nggih Mbah. Kula keparingan asma Nana Mbah. En Ana. Nggih, menawi nama panjang menika nggih Nana. Wonten Mbah, niku nama panjang. Menawi nami lengkap ingkang kala wau sampun kasebataken kadose wonten banner nggih wonten nggih Mbah nggih. Niki pangkling nggih Mbah. Kok ayu banner wonten nggih Mbah nggih. Nah, Masya Allah. Nah, niki nuwun sewu kawula keparingan nami Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil napa gampil? Angel, nggih. Nggih monggo nyumanggaaken ingkang dipun kemuti Nana nggih. Nana nimbaline pokok sak remene panjenengan. Ngoten nggih mangke monggo badhe dipun timbali dos pundi. Ingkang baken ampun Mas ngoten nggih Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kawula saking pucuk gunung Kaliangkrek Mbah. Nah, Nepal Van Java preso nggih Mbah nggih. Nah, kula ngandhape monggo menawi benjang pas liburan healing wonten Nepal kersa pinarak wonten kula. Ngoten nggih Mbah nggih. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken cekap semanten tepangane nggih Mbah nggih. Mangke menawi kirang waget Sherlock mawon kula sowani. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan wonten mriki kepengker kawula katimbalan kalian beliau Bapak Marzidin dalah sedaya rencang-rencang panitia nimbali dalem supados sowan wonten mriki nderekaken Bapak Ibu sedaya saestu
mbok pilih sak mangke anggen kawula matur kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngaten nggih Mbah nggih. Niki kalih kula tes riyen semangate kinten-kinten tasih semangat napa mboten kula aturi pantun nggih Mbah. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu tos pundi kabare. Kirang kumpah nggih Mbah. Kula wangsuli ingkang napa niki antuke ngendika sae ingkang keras nggih Mbah. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Ampun diangkat nggih leres. Teng mriki saestu kula wangsuli sepindah malih. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu tos pundi kabare. Ubur-ubur ikan lele ingkang rawuh mugi lancar gesange. Amin. Pantune sampun sakniki disolawati sareng. Ngaten nggih Mbah. Senaosa suwantene kula mboten sesae Ibu Mai Devi dan vokal-vokal mboten napa-napa nggih Mbah nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ayem napa kemrungsung? Ayem. Saestu mugi-mugi dados pengayem-ayem nggih Mbah nggih. Berkah sholawat mugi-mugi kita sedaya saestu ingkang kagungan keruwetan gesang ingkang rawuh wonten mriki raose kala wau kemrungsung bingung mugi-mugi sak mangke kondur pinaringan pepadang saking Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sepindah malih Mbah kawula matur wonten mriki niki mboten kok maringi hidayah nggih Mbah nggih. Keranten dipun dawuhaken innal huda hudallah ingkang kagungan pituduh ingkang kagungan hidayah niki namung Gusti Allah ingkang waget menunjukkan jalan kepada kula lan panjenengan sami ingkang waget nuntun kula lan panjenengan sedaya niki mboten sanes kejawi Gusti Allah. Mbok pilih sak mangke wonten manfaatipun anggen dalem matur mugi-mugi waget dados setunggaling sarana utawi setunggaling sababiyah kiyambek pinaringan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Oh nggih, nuwun sewu kala wau dereng kula sebataken bapak-bapak YouTuber nggih Mbah nggih dan pemirsa yang ada di rumah ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken nerasaken matur kawula badhe ngaturaken sekedhik setunggaling teng mriki sesuatu utawi perkawis ingkang damel manah kula lan panjenengan sami ngraosaken ayem ingkang damel manah kula lan panjenengan sami ngraosaken kebahagiaan gesang entah itu tenggene alam donya maupun tenggene alam akhirat. Dados syaratipun bahagia niki mboten namung nek sugih bondo kemawon. Leres napa mboten Mbah? Leres. Wonten ingkang nuwun sewu Bapak Ibu bondone kathah, sabine ombo, tegile kathah, daleme magrong-magrong, mobile kelataan nek cara Magelange Mbah. Nah, tapi mboten bahagia gesange, mboten ayem gesange niki wonten. Dados napa ingkang menjadi tolak ukur kebahagiaan kula lan panjenengan sedaya ketentreman manah kula lan panjenengan sedaya boten tenggene bondone. Ngoten nggih Mbah nggih. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena bondonya. Ngoten nggih Mbah nggih. Nah niki
Dados derajat menungso niku tenggene hadapan Gusti Allah mboten diukur dari bandane utawi hartane. Semanten ugi ketenangan hidupnya mboten saking bondone, nggih mboten saking hartane, mboten saking sugihe. Lajeng napa-napa saking pangkate. Boten, nun sewu Mbah, kathah piyantun ingkang pangkate tinggi, pangkate sampun ageng, pangkate sampun werni-werni, tapi ngraosaken gesange boten ayem. Contonipun nun sewu Mbah, teng mriki piyantun-piyantun ingkang nun sewu sampun kagungan pangkat, tapi hidupnya hancur nggih wonten nggih Mbah nggih. Mugi-mugi kita sedaya dipun reksa amin Allahumma amin. Nah niki damel contoh kagem kula lan panjenengan sami. Berartos kebahagiaan hidup, ketenangan hidup niki bukan dari pangkatnya. Saklajenge napa keranten terkenali di hadapan manusia, utawi nek basa kerene viral, ngoten nggih Mbah nggih. Boten karena viralnya. Nuwun sewu Bapak Ibu, kathah sanget, nuwun sewu sanget ki ambek sampun meresani. Contonipun artis nggih Mbah nggih. Artis niki sampun viral, bondone nggih kathah. Teng mriki nggih sampun kaya raya, tapi kenang nopo kok tasih mengkonsumsi obat penenang. Leres Mbah. Kadang nuwun sewu wonten ingkang teng mriki pengedar narkoba dan lain sebagainya. Padahal sampun sukses hidupe di hadapan mata kula lan panjenengan sami. Berarti saking menika menandakan bahwasanya kebahagiaan, ketenangan niki tidak diukur dari keviralan. Ngoten nggih Mbah nggih. Nuwun sewu iklan setunggal kali 3 titang sareng-sareng nggih Mbah nggih. Gangsal sekawan, Masya Allah niki ngetes jenengan pun ngantuk dereng Mbak. Kula gangsal kan langsung jujuk degane niki. Gangsal 6 nggih, matur sembah nuwun Pak Marizidin. Tasih wonten mboten Pak teng nggih? Tasih walah nggih, badhe mendhet malih niki nggih. Oh nggih, Masya Allah matur sembah nuwun ya Allah. Komplitan niki menandakan sederek-sederek kali salak niki bloboh sedaya. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur nggih Mbah. Kunci kebahagiaan gesang, ketenangan gesang kula lan panjenengan sedaya berartos tidak dari harta dunia. Boten saking keviralan, boten saking kesugihan, boten saking pangkat. Lajeng napa ingkang dadosaken ayem gesang kula lan panjenengan sami setunggal iman dumateng Gusti Allah. Dados keimanan niki ambek niki ingkang badhe ngayem-ayem menentramkan hati dan kehidupan kula lan panjenengan sedaya. Napa malih Gusti Allah sampun mengenalkan dirinya. Datipun tenggene Al-Qur'an nggih sampun jelas, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Dawuhipun Gusti Allah, iki lho aku Gusti Allah. La ilaha illa ana fa'budni, boten nenten pangeran kejawi Gusti Allah. Boten wonten sak lintune Gusti Allah, fa'budni, maka dari itu sembahlah aku, wa aqimis sholata li dzikri. Saklajenge kiyambek dipun dawuhi ngathah-ngathahaken emot dumateng Gusti Allah. Kiyambek dipun dawuhi dipun teng mriki paringi aturan nglaksanakaken salat. Ngoten nggih Mbah nggih. Niki dhuhure pukul pinten Mbah? 12. Nggih, berartos sekedap malih setengah jam malih nggih Mbah nggih. Tasih betah nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Kinten-kinten badhe cekap pukul pinten Mbah? 3 kalih. Saestu panjenengan teng mriki dugi tabuh kalih nggih Mbah nggih. Kula tak mantuk riyin. Nganten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki nerasaken matur sepindah berartos ingkang dadosaken hidup kita semua ayem tentrem teng mriki mboten keranten bondone tapi keranten imane. Iman kepada Gusti Allah.
Semakin dalam, semakin banyak iman kulolan panjenengan sami, keyakinan kulolan panjenengan sami dumateng Gusti Allah niki badhe ndadosaken tambahipun ayem tentrem gesang kita sedaya. Contonipun dos pundi Mbah? Teng mriki asring kula contohaken kiyambek menawi badhe tindak peken utawi badhe teng mriki tindak wonten napa Sleman City Hall nggih Mbah nggih. Nah, asring tidak mriko nggih Mbah nggih. Menapa artos dan lain sebagainya. Ki ambek kok nek niti kendaraan umum nuwun sewu sinaosa mboten tepang kalih supire, kinten-kinten percaya napa mboten nek badhe dipun dugekaken dugi tujuan Mbah. Percaya nggih Mbah nggih, pitados nggih Mbah nggih, keranten ngertos bahwasanya angkutan umum wau wonten supiripun. Semanten ugi kiyambek niki nek kok manahe sudah yakin, sampun percaya, sampun pitados kalian Gusti Allah, senajan hidup kita gonjang ganjing, senajan gesange kula lan panjenengan sami naik turun, insya Allah tetep ayem, tetep pitados keranten sing nyupiri gesang niki langsung Gusti Allah. Insya Allah nggih Mbah nggih, mugi-mugi kanthi lumantar kita sedaya pepanggih siang menika saestu ndadosaken imbetipun iman. Keranten iman niki perlu kiyambek perjuangkan nggih Mbah. Al iman yazid wa yangkus. Iman niki kadang naik, kadang turun, kadang bertambah, kadang berkurang. Caranipun menetapkan keimanan, caranipun kita sedaya supados tetep yakin, tetep caket kalih Gusti Allah nggih menika salah satunya dengan adicara ngenten niki. Tindak pengaosan ngeker nafsune kula lan panjenengan sami sing biasane yah menten niki nek boten tindak pengaosan, boten tindak selapanan, scroll TikTok wonten Mbah. Halo Mbah, enten boten Mbah? Kathah piyantune nggih rawuh Mbah. Nggih, ingkang biasane yah menten niki nek boten tindak pengaosan nyepeng remote kalih mresani sinetron. Wonten? Wonten malih. Piyantune nggih rawuh. Jilbabe napa niki, Mbah? Ijo, alah Masya Allah. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken saking arah menika monggo kita sedaya sareng-sareng dengan adanya tindak pengaosan sing waune nuwun sewu nuruti hawa nafsu nggih Mbah nggih, kepengin nonton film nggih nonton film, kepengin scroll sing kepripun nggih scroll tekowan niki kita sedaya dereng waget ngeker hawa nafsu. Dados monggo sareng-sareng dengan adanya pengaosan kiyambek ngeker hawa nafsu niki termasuk salah setunggaling keimanan kiyambek dumateng Gusti Allah, manute kiyambek dumateng ajaran-ajaranipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten kados dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, al-qayyis mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ingkang dipun wastani piyantun istimewa, piyantun sing sae, piyantun sing cerdas adalah piyantun ingkang kersa ngeker hawa nafsune. Lajeng ngomong-ngomong cerita-cerita niki somo sangu napa mboten Mbah? Nggih, sangune sangu arta napa sangu toya? Arta, nggih kathah napa sekedhik Mbah? Rencana badhe sedekah napa mboten? Nggih, kinten-kinten nek kalih garwane dipun sangoni biru-biru kalih ijo-ijo plus kuning-kuning sing dilebetaken kotak sing pundi? Biru, alhamdulillah. Kuning Mbah sepakat niki kuning. Alah Masya Allah nggih. Monggo sareng-sareng pokoke monggo semampunipun nggih Mbah nggih. Kala wau menawi ngendikanipun Bunyai mending kathah tur ikhlas ngoten nggih Mbah nggih. Nah, teng mriki monggo kita sedaya semampu panjenengan sami ingkang mampu 2.000 nggih 2.000, ingkang gangsal ewu nggih gangsal ewu, ingkang sedasa nggih sedasa, ingkang 50 nggih monggo. Ngeten nggih Mbah. Monggo dipun siapaken harta terbaiknya. Teng mriki Bapak panitia sampun siap nggih? Sampun nggih, walah nggih. Monggo kita persembahkan sebuah lagu dari Bu Mai Devi beserta kru. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih, monggo Bu.
Makin nek kula ndak jomplang nggih Mbah nggih. Masyaallah. Oke, monggo sareng-sareng nggih Mbah nggih, mangke ingkang waget derek-derek ngaten nggih Mbah. Shallu ala Nabi Muhammad.
Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ayem nggih Mbah nggih. Ayem. Lajeng niki sampun sedaya napa dereng Mbah ingkang lebetaken kota aman? Dereng nggih Mbah nggih. Sing teng panggung pun napa dereng Mbah? Dereng. Oh nggih. Lah kula wau matur Mbak Panitia tapi mboten midhanget Mbah mbok menawi. Nah, iki sampun diwadahi dereng Mbah Yai. Dereng nggih. Menawi dereng mriki tasih. Nah, pundi. Oh alah nggih, oh nggih sampun Pak Yai nggih. Alhamdulillah nggih sekedap. Tapi nek sangu nggih Mbah nggih, nek mboten sangu dos pundi niki Mbah? Utang walah Masya Allah nggih. Nun sewu sekedap. Dereng bayar utang wonten niki. Alhamdulillah pun boten utang nggih Mbah nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, matur sembah nuwun panjenengan sedaya sampun kersa menginfakkan hartanya ingkang teng mriki sampun panjenengan ikhlasaken, ikhlas sedaya nggih Mbah nggih. Alhamdulillah kula wau tingali kadosipun kathah ingkang abrit-abrit. Alhamdulillah. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken mugi-mugi dipun gantos ingkang langkung kathah, langkung barokah. Gantose mboten melulu tentang uang nggih Mbah nggih. Rezekine Gusti Allah niku kathah. Badan sehat nggih rezeki saking Gusti Allah. Putra manut nggih rezeki saking Gusti Allah. Garwane mboten galak nggih rezeki saking Gusti Allah. Ingkang galak bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu-ibu. Pihantune nggih rawuh niki. Rawuh malih Masya Allah sabar nggih Pak nggih. Nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki kawula sepindah ngaturaken bahwasanya kunci gesang sekeca ayem tentrem bahagia tenggene alam donya maupun alam kelanggengan sepindah dengan iman dumateng Gusti Allah.